negara kula Janaka. Niki kados pundi kok mendal-mendel. Mang paring dawuh Gus. Kakang Semar. Nggih. Rika ngerti diwendraning Kakang Mas Upadewa lan Kakang Bratasena. Dadekna susahing penggalih Kanjeng Ibu Kunti Talibrata Kakang. Mila rika lenggan mangke monggo dipun upadi menawi rika lenggan mangke saged pinanggih monggo lemebeng jroning wana. Saged to pinanggih malih kumpul para Pandhawa, Den. Kakang Semar, pripun Den? Ana ing jroning alas kok ana Kakang Nyolowati kaya mengkono. Nyolowati pripun? Delengen kula ana sajroning guwa. Ana cahya mencorong kaya ndaruwika cahyane ngopo Kakang. Pundi Den? Ngarepi kula. Apa mau? Kalau nak delok ana kelip-kelip iki apa nak? Gak wong dodol tahu tek aku. Lambemu. Kok niku badhokan ae. Lono kupang iki mah emok. Moro gadi pundhut Kakang Semar. Kok apa mau? Cukup nak sing kok jroning kuwa. Wong dodol kupang kok dijopo tutuk nah. Kok niku kelip-kelip iku apa? Lah nek upama iku naga kaya nek aku dicatek aja kuwatir aku sing tanggung jawab. Aja nganti kesuwen jumbuh nega apa rupane kok gawa rene nah.
unjuk madangi jagat retak katingal sang surya gunu nggih ana sing ngarani bokor ngene iki mang buka mriku wadah apa mau jerone nak sandangan kakang iki sampean gawe iki sampean damel det sandangane sapa kakang Semar pun ngangge ringo-ringo sampean damel napa dadine pun kaget den iki kula boten pangling sandangane sapa tangi oh yes koyo apa kakang Semar iki sandangane Bathara Guru lho kaya persis ngono ya nak niki sandanganing ratu ning dewa Den apa banjur tak ucate wae mengko bakal kualat kakang pun diuthaki pun sampean gawe mawon mangke nek wonten muring-muringe dewa kula sing tanggung jawab niki Bathara Guru salah laku niki munggah kayangan nglungguhi kayangan dadi ratu ning dewa Den aku tutno kakek kula tutno saking idean sampai kesubuhan wah diseneni Gus Dur temenan mlebu gua tak salin sandanganku deket kene lho kok gak ono apa sing ngisi waduh kosok mak iya mangke kok ana korean kari koreane sapa wah mak iya
gak urungane digawa para Jawata Dulandara. Kowe iku sandangane ulun dewane tak jane. Sudah nyata pisang geni iki kulon dewane Sang Hyang Narada. Ana apa, Ket? Teka ning kayangan Jogring salaka ning Bale Manik Marcikundha. Aku gak trima. Lho. Kok teko kok gak trima? Para dewa wis yaiku wani menehi kasekten marang pendhita srayaning wong Astina. Nganti bisa ndadekno Kanjeng Prabu Baladewa dadi reca. Apa wis kaya mengkono dadining sing elek malah dijunjung sing apik malah diasor. Karepmu kaya apa? Aku pingin iku petuk ratuning dewa. Lah, Yayi Pramesti Bathara Guru dina iki ora ana kayangan. Ana ndi ratuning dewa? Mudhun, Ken, mudhun. Ana ing Nayu Mercapada kaya mengko. Oh, masalah. Nek ngono pukulun dewane iki tak anggap salah laku. Salah gawe. Lah kok kaya ngono? Iya. Aku bisa mesthekno mengko pukulun dewane Sang Hyang Guru bakal kewirangan. Buktine kaya apa? Wis titenono. Mula gage anggepen kaya mangkono mengko bakal dumadi kaya mengkono. Pukulun ladalah kulengkang Teng mekaten duka Kang Narada. Ya, ikor apa sing kira. Kira-kira. Liramu kalah salah nggonmu nganggep ratuning Dewenta kliru anggoning lumaku. Lah iya sih. Apa rika ora ngerti kliwere Panakawan rong perkara iki lho. Kakang Semar lan Bagong. Iya, apa no critane?
Bathara Guru kok ditutna Semar Bagok. Ulun dewane Bathara Guru ora percaya. Ulun ana apa wingi sangkeni. Umpama ana pawongan ngaku-ngaku ratuning dewa, mengko tak cekel tak geyepuki kaya mengkono. Apa dililani? Iya, Ger. Apa jare sliramu? Oh, Arya tak ledike. Sang Begawan Triloncana Wisanggeni ngertenono sejatine aku iki ratuning dewa Bathara Guru kang nyawur laku. Dina iki aku balik kayangan aku kapok belani Sata Kurawa. Aku iki ratuning dewa ngger wong ngakon-akon kurang ajar. Kresna tulungono aku ya. Aku iki sejatining ratuning dewa nalika semana aku mbelani wong Sata Kurawa nganti salah laku anggonku kaya ngene nggar tulungono aku. Tulungono aku nggar dalah alon bisik. Anoman lho nggih iku. Dadi kaya kene nggih. Nika pawongan ingkang wingking nika ingkang dadosaken bab menika. Dadosaken Kang Prabu ing Ngroko dados reca. Apa bener iki sliramu sing gawe sang iku beneran? Oh iya, nggih iya. Iki pancen dayane Aji Kemayan nalika semana tak tanakno. Dulurmu Baladewa. Yen kaya mengkono warasna dhisik. Iso marasna Kakang Mas Baladewa, mengko tak terno nek kayangan. Wah, tak tetesaning yaiku sing diarani Tirtamaya Manik Mahati. Pirangka perlambange wahyu katentreman waras wiris kaya wingi-wingi.
kang bisa maras marang pun kakang nganti kedaden kaya mangkono Yai sing dadekno iki mawon Ngastina sanes kula Prabu lho lah sapa sing marasnaku sapa wonten wingking jenengan ingkang marasaken lho parab wong iki maneh wis rumangsane salah. Arek sawetawis Prabu menika sampun ngakeni salah. Ampun dipun ajar mekaten. Alon dhisik apa ya mung Kakang Mas Prabu Baladewa sing kok gawe kaya ngene? Ya mek situk iku. Ya mek situk Baladewa. Siji apa loro? Siji. Siji ger tak jupukne. Brata Yai loro karo Brata Sena tulungono iso marak kelak balekno kayane Tirtamaya manik mati iki nek sak tes gak cukup siji loro wis waras wah matur nuwun sing marasno aku awakmu nang dudu aku sing marasno sing gawe sawa gurimu wah wis gathek uang wis aku kapok wis ae tak terne ana kayangan Suralaya wah aku gak trimo jatining Tirtamaya maning Mahadiki iku perambanging wahyu katentreman janjane gadangane Pandhawa iki mung tak enggok
tak wenehno Duryudana kok malah kaya ngene. Aku kapok ge. Nyai Prabu. Panjenengan runcap sampun kados mekaten nggih boten manah. Wahyu katentreman nika wonten regemaning aratuning dewa ulun maraga geolungna ento nyata kanugrahaning para Pandhawa ing tampanana nggih kanugrahan wahyu katentreman panjing para Pandhawa ulun. Ayo, aku ya. Wigenan Krishna wis Yayi aja kedelarung-delarung perkara iki supaya bisa rampung awit wahyu katentreman wis tinampa dening Rakam Yayi Prabu Puntadewa sumrambah marang para Pandhawa salina busana iku busananing ratuning dewa aja kaya mangkono Janaka lak ya kaya apa dadine entos yadi kaya mangkono ora.
para Pandhawa lan sliramu muning nggih kukula kanugrahan kang wis tinampa dening para Pandhawa wahyu katentreman muwi rasa tentrem ayem jemoning negara Ngamarta Kakang Semar iya kaya apa Guru aku njaluk pangapura kaling puting kulum dewane ya kan ya maneh-maneh aja kok baleni kaya ngono Kakang Semar nggih Gus ayo padha sesanti Kakang sekali merdeka tetep merdeka sumrambah marang para Pandhawa wahyu kang wis katampa wahyu katentreman nggih kuwi rasa tentrem marang para Pandhawa nggih ngaten kita monggo sesanti rahayu kang pinanggih kados mekaten Gus